Eh, nek oke, mantep. Di kaya apa? Masuk nek. Nek. Ah, apa guys? Kon dhuwur langsung. Tahan, tahan, tahan. Tahan. Tahan, tengahai. Harus setengah. Ini penampakannya guys. Oh, lalu hari. Pas jam 3 sore yo. Koin. Tapi gimana asalnya kondi? Guys, apa itu? Wah, warnanya wapi. Warnanya. Gua apa ini, brah? Apa ini aja? Oh. Wih. Ego tak apa nale. Oh, kita apa ini ki? Hello, warnane bersih. Wah. Oke guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama Perkutut Channel guys. Di video kali ini mau mikat di lokasi. Oh, okay. Di pinggir sungai ini guys. Oh. Kita ditemani sama. Ayo. Awak lemu. Bisa mudun pura iki. Guys. Awas lo, ndra aja mbok surung. Ayo mudun bakau barang. Kayak yasin panen. Mbok guyu. Panen. Kita langsung ke depan guys, ini guys, ini kita siap mau nih dikate. Oke, lewat di iya ini iya ompo. Wong yo nek dalan genah yo. Liwate iki lho. Oh. Yes. Yes. Menggah-menggah kae engko, munggah kae engko. Eh ngok ngok ngok. Wah, lekane mlayu. Merasa mlayu. Enggak. Enggak kayak kok. Eh, Rono. Kiblas. Oke, okay, guys. Kita nek ngajar, guys. Ndi, Mong? Wah. Coba lihat dulu ngono iki kerenggusan. Piye piye? Hah? Senam kemis. Kene nang kene ayo, tak pasangin kono. Bar panas nang kene. Kowe maksudnya golek nggon sing adem. Aku tak ngarit. Piye? Wis jadi akeh yo ning kono. Aduh. Aduh tapi. Kalau. Yo. Kenapa wis? Lho. Koyo. Ana jejakku marah kae. Gak sarono. Kene kene buta. Tak pasang kono. Dene ning wit kuwi mong. Kuwi tak pasang keluar.
Lapo lek ngetok jati lek. Perense. Jadi gue lek manuk apa mek rence? Lu sangat telui. Cuma sama lo gue. Ngarit. Kayak ngetok nang jumbo. Ngomong so, wes ketok kok. Maksudnya orang ini. Wes jumbo lagi. Orang jumbo ini lo. Mana mencolotnya kita. Jumbo. Jumbo polong ini tak. Kan mana liar ni gak kita. Dah sampai ni neng durian saya kita. Oh, okay, bisa neng kel. Pas kita. Kel. Jadi gun gue kan itu ya ntar gue nem walu nih bro. Mungkin dua pakai, mungkin tak kita dah siapa merani, betul.
Ini mah. Campur guys, campur lali aku. Nih di malu hilang. Tak boleh. Belum, belum pakan. Tak geran aku bengok-bengok berbuk anu guys. Makan. Wis tak burung. Dunia sore. Wis entuk kae. Urung ae lho iki. Mosok urung entuk. Parani ya. Sik tak diseket. Pironan iki 1000 nan yo aku dik urung entuk. Kowe meneh entuk ae? Entuk. Ngeyel kae. Ki ngeyel berhubungi bro. Ki suket ameh mbok ngumpakan apa? Perkutut to. Makan manuk ya, guys. Wala. Oh, rodok ngeyel. Yo ngarit yo. Mikat. Gak yo ngopeni awakmu susan ngono. Kata-kata ku yo jane sing tak tunggu. Kuwi ngono ora ora kena di nganu kuwi. Angel. Apa nih sing angel? Lerane angel. Nah, ya ora nek yo mung ngopeni awakmu barang. Ini yang aneh ini robot ini ngepen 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 ini apa li perkutut pira li sak sak ini ki digo manuk pira li digo manuk sak kandang digo susah guys. Kau apa taduran apa wi? Arit sih guys, ngopeni. Ngopeni aku. Yo. Bahkan aku mau jujunan. Ijo ijo yo guys. Kuning kuning yo. Di penyu nih bos. Mana era kita? Lali kok di mana wi? Kau betok nih kamera. Pakai satu mikro kan wi? Andre di. Wis mulai. Ki kopi kemang. Kopi nggo-nggo lho. Kopi nang nggo cepuk karo wae. Iki. Piro mandi? Apa? Kopi. HP. Nembok endi ya? Kopi nang isor lapian kok. Aku cuma ini dari banyak banyak itu apa? Ini sudah sama no, sekarang udah sedikit. Eh, nek oke, mantep. Di kaya apa? Masuk nek. Nek. Ah, ki apa guys? Kon dhuwur langsung. Jebret.
Berarti sesuk nek nganu berarti gorit yo. Hah? Yo. Apa kowe mentampuk senggol ora patek ketok kok kamera. Mosok yo? Iya, eh. Klo ento. Eh, ketok eh. Jelas eh. Aja dulu sik. Aja dulu sik. Ketok kok. Jelas. Sesuk go arit nah berarti iki. Rezekine pas ngarit iki jukur kali. Segi ngarit di tahan tahan tengahai. Setengah segini pas ngarik le, untuk jadi apa untuk mana le? Untuk lor-loran le gak biaya jadi ini sampai membuat tegur le awak kantok ini ngomong apa gak geser biji ya? Gak, saya kawa aneh nih ini lo nyantol nah, ya, aku seneng anem cuma-cuma nyantol-nyantol ya. Ini ki lho rezeki nenek lagi teko yo ngene iki. Entuk. Ki mau trimo 10 menit tok yo. Suarane piye? Hmm? Suarane piye? Mo. Ya piye suarane? Oke. Ini penampakannya, guys. Oh, lan matahari. Pas jam 3 sore yo. Koin. Gimana asalnya kondi? Wes apa itu? Wah, warnanya wapi. Warnanya. Gua pengen pra. Pengen ya, Cah. Oh. Nih. Wih. Nek tak open ale. Oh, iki tak open iki. Lho, warnanya bersih. Wah, mengkilat ini. Berarti jane jejakku yo menghasilkan yo. Hmm. Jejakku menghasilkan yo. Bagus ini, guys. Kaki ne piye? Kaki seperti ini. Jejakku jane yo menghasilkan yo. Parwe wah warnane. Mantap sekali. Ekor 1 2 3 4 5 6 7 8 Songo 10 11 12 13 14 14 ekor 14 mantap suarane piye mau gak roh aku suarane yo mau lho sing tak dono mo suarane ngono yo. Oke ini bagus ini pokoknya marai tak tinggal ngarit barang mau ndak sing jogo kamera piye re sing jogo kuwi nok nah aku yo ngarit tok kamera tak tinggal salah ento eh ora apa pasang lah yuk? Pasang lah ya, bisa nggak saya? Sak jam pasang ya? Lah yuk. Jam apa yang menawain itu? Ya, kembalikan saya. Jejak aku jangan mengerikan aja nih. Iya, mengerikan. Iya kan? Tapi aku kebetulan gak rene pitung tahun loh. Reviewnya ini cedak. Kau buat pasang saya mah buat tiga ini. Eh? Kau buat review nak?
Tuh. Ki sing dene entuk apa? Entuk aritan apa entuk jati apa entuk manuk? Ngene iki guys, nek rezeki lagi teko yo. Narit lagi sak ini kunjuk. Entuk sasat. Tak tinggal nilai pikat roroy. Ini kunjuk jebret. Tok lho. Piye kurang piye? Ngene iki nek sejusane opo ra? Sing seneni apa iku? Sing seneni. Tak kayak kene sik. Wes iki jagunge wong aja mbok ya. Jagung kudu iki. Jagung ini uang lho iki, jo ya. Tak masang sikat sik. So. Ji. Oke, aduk dulu ngari kaya. Gowe aritan lagi-lagi dan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Mbah Dayang, bareng ana mleh Mbah Dayang di onjenan sambut sawet tak sebut Mbah Dayang. Beten sahapi, beten sahelek, sing penting angsal Mbah Dayang. Bismillahirrahmanirrahim.